Coba. Genduk teno santri lulusan pondok isi perawat turun tau ketemu etak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum lakono bapak imelo. Terus nek bapake melok ora wani ndemok. Genduk deno. tak kasih sarung. Nah. Sarungnya apa cap apa? Cap mangga. Oh, kamu tahu. Ya udah ayo kata-kata untuk mangga. Ayo. Sarung mangga, sarung andalan apa Anza? Enggak enak mudun. Halo. Kamu siapa yang nyuruh naik? Balik. Balik dulu. Kalau enggak disuruh enggak. Ayo kamu. Pegang. Halo, halo. Halo, halo. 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 Ayo salam dulu ke jamaah. Salam, salam neng jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Aufar. Aufar? Hah? Rumahnya mana alamatnya? Hah? Boring. Poreng. Kamu boring. Kesini sama siapa? Sendiri. Sendiri? Melaku. Nggih. Wani. Wani. Gak sekolah sampean. Libur. Iki apa dinane? Dinane apa iki? Sabtu. Ancene Sabtu iku sekolahnya libur. Nggih. Sekolahmu libur? Nggih. Libur tambah bolos. Libur. Temen. Nggih. Saman kelas piro sekolahnya? Papat. Papat. SD tak MI? SD. SD. Menilai mari lulus SD terus no nanti sampean. RU 1. Apa? RU 1. RU 1 ki apa? Raudhatul Ulum 1. Hah? Raudhatul Ulum 1. Raudhatul Ulum 1. Nggih. Raudhatul Ulum Raudhatul Ulum 1. Ya ancene tulisane Raudhatul. Ya wis gak apa-apa, Raudhatul Ulum 1. Sekolah tok tambek mondok. Sekolah tok. Oh, sekolah tok. Saman gak kepengin mondok, Nak? Mondok. Jare sekolah tok. Sekolah. Hah? Sekolah ambek mondok. Sekolah ambek mondok. Nang Raudhatul Ulum 1 iku ana pondoke ta gak? Ana. Hah? Ada. Ada. Lah ya sampean gak kepengin mondok? Pengin. Lah ya ambek mondok ya? Nggih. Golek wis gedhe pengin dadi apa cita-citane? Mboten ngertos. Lho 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 lho. Kan kudu duwe kepinginan, Nak. Kepingine apa? Kepingine. Bingung, Gus. Hah? Bingung. Ya ojo bingung ya, saiki mulai dirintis. Dadi meneh sampean cek sukses. Mulai saiki ku duwe-duwe. Wah, aku kepengin dadi presiden. Wah, aku kepengin dadi apa ngono? Pengin dadi apa sampean? TNI, Gus. Mau TNI, pengin dadi tentara. Nggih. Banser ae apa? Mboten, Gus. Lapo kok mboten? Hah? Lapo sampean kok pengin dadi TNI lapo? Ben iso tak sok perang, Gus. Perang musuh sapa? Yo apa? Yo perang musuh-musuh, Gus. Iya, musuh-musuh, heeh. Lah yo musuh iku sapa? Heh, liyane meneng ta lah, aku gak takon sampeyan, aku takon iki kok. Lah sampean kate lapo selawatan? Nggih. Nek gak enak mudun. Nggih. Ayo coba. Lek nyekel iki aja ngene to. Mic-nya itu di mulut aja ning janggut. Ngene lho, ayo. Ayo. Ya sak karepe sampeyan. Ayo. Alah moh aku nek selawat iku. Alamate wis jelas Bumi Ayu. Moh liyane. Ayo cepet. Astagfirullah. Dikongkon cepet kok. Sluku sluku bata bata ela elu sirama yang selu le ala payung uta. Hmm.
Enak tak gak iki? Mboten ngerti. Hah? Lungguh nek mboten enak lungguh. Lungguh sik lungguh, lungguh. Kamu. Sini kamu. Namanya siapa? Zaki. Om operator. Sing tepak ta le nyetel. Halo, halo. Ndi operatornya nanti sih? Sing tepak ta, ket mau digawe selawatan ngono suarane loro sonmu. Asli iki ket mau kate tak glondongno wis niki mau. Ono iku disewa larang-larang setelane gak tepak. Halo, halo. Coba coba teh. Lho, lah gak enak. Iki. Bantingen niku mikir iku. Gak tepak ngandani kok nyetel kok. Ayo, namanya siapa? Zaki. Zaki kelas berapa? Kelas 5. Kelas 5. SD. MI. MI. Ayo kamu mau apa? Selawatan apa pidato? Apa suluk dulu? Suluk. Bisa suluk enggak? Bisa. Ayo coba. Hah? Suluk kok suluku? Ah, suluk bisa enggak? Ayo coba, ayo. Sing banter. Suluku. Suluk. Suluk selawat lho, suluk sadurunge nasyid, sadurunge selawatan kan ono suluk dulu. Lah iya kamu suluk bisa enggak? Ndak yang ngomong ndak ngkon suluk kok seluku seluku ya hujuratan itu suluk misalnya adimis sholat ala al-habib itu suluk bisa ndak? Hah? Gak bisa? Gak bisa mu apa? Ayo coba sholawat ayo setelah ayo sholawat ayo seluku iku dudu sholawat iku gak enek sholawatan kok seluku seluku batok iku syairan yang sholawatannya yang Allahumma itu sholawat makanya wo arek cilik-cilik roto-roto katil apa sholawat ayo ndang alamate anak iku duduk sholawat iku syairan sholawatnya ya ya Rasulullah salamun alaik itu sholawatnya lah dikasih syairan isinya petuah isinya nasihat memanfaatkan ya sholawatan ya syairan isinya nasihat ya dapat syafaat ya dapat ilmu iki triknya para ulama triknya para wali dalam menyebarkan Islam ngono lho soalnya kadang-kadang lek dikongkon murni ngaji males tapi lek ambek nembang-nembang mbek dilagok-lagokno ngono iku semangat nyatane mau sampean ana sing coba gak dilagokno lek sampe kaya ngono kae ayo jajal kene maca selawat ibul kulub aja lagono Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil kulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala washabi wa sallim terus tanganmu karo ngene Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil kulubi wa dawaiha gendeng sampean tapi nek Allahumma sholli wa sallim ala nabi toplak dudung toplak dudung toplak dudung ngono lho iki cara dakwah cara dakwah nggo nyenengne masyarakat. Ayo, selawatan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma di ismillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma di ismillah adada ma fi ilmillah ismillah nah, langsung hi sholatan belajar mana karo ndelok tulisane ndelok ndudono mas-mase sing gede-gede ya diulangi to kalimate ya ampun nek sing gede iku gak iso sisan yo gak ro tulisane di belajari sing bener ayo hi sholatan ayo da'i hi sholatan enake karek nerusno ayo
Ing sholatan. Yo, rungokno. Ing sholatan coba. Iku lho. Ono selawat ing sholatan. Daimatan. Ayo. Daimatan bidawamin mulkillai insolat. Makane tepakno we, tepakno. Insolatan ku sok insolatan ngono. Ini bahasa Arab campur bahasa Jawa. Belajar lagi nak, belajar sing temen. Kamu mau apa kamu? Selawat pisan. Ceramah lah. Hah? Mboten saged. Sagete apa? Selawat. Alah. Kudu enak, nek gak enak tak kok nunggu tak uncalno ning kono. Ayo jal. Ndang. Ayo selawat Nahdiyah, ayo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Salatan turagibu wa tunashitu wa tuhammisu bihal jihadiyyam wa ila idinil islam wa tuhammisu bihal jihadiyyam wa ila idinil islam wa izari syairi ala tariqati jamiyati nadatin ulama wa izari jamiyati nadatin ulama wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Biasa aja ngono tek ditepuk tangan apane wong sumbang kok repe mestinya nadanya tinggi langsung sentie dindekne. Kenapa kamu rendahkan? Kamu merasa enggak kuat? Hah? Enggak kuat, Pak. Lah nek enggak kuat yo kawitane yo aja dukur-dukur. Sekolahnya kelas berapa kamu? Kelas gangsal. Pakai mic. Kelas gangsal. Padha mbek iki kelas gangsal. Kok terus mondok tak gak rencanane? Mondok. Tenan. Nggih. Temen. Nggih. Ya wis ngandel ae, nontok udeng-udengmu ya aku ngandel. Kok meneh pengen dadi apa sampean? Yai. Oh, pengen dadi kiai. Tepuk tangan. Ini Pak Yai. Namanya siapa? Ganesha. Hah? Ganesha. Danesha. Ganesha. Ganesha. Wong kaya anake Dewa Siwa. Ganesha jenenge anake. Ganesha ku gajah artine. Wis gak apa-apa nanti ilmumu kuat jadi kiai. Amin. Lha kok pengen dadi kiai? Nggih. Nyebarke agama. Oh, nyebarne agama. Terus apa mana? Terkenal. Terkenal. Rumangsamu enak dadi wong terkenal, ya? Ayo, menurutmu dadi wong terkenal iki enak ta? Ganesha. Coba aku takon. Saman menilai wis terkenal terus kate lapo sampeyan? Bengong. Lah iya dadi wong terkenal iku gak enak. Kate ngopi bengong gelek nggon. Rumangsamu angger wong ngajak selfie, Gak enak dadi wong terkenal iku. Aku sing gak patek terkenal e. Rumangsa gak enak. Gak pamer ancene kenyataan wek. Ayo gak percaya ning gone HP-mu lho ketiken Anwar Zahid metu sak pirang-pirang. Ayo jenengmu tulisen ning HP. Ya gak metu apa-apane. Wek. Apa? Channel sampean pun kulo subscribe. Gak takon. Ngerayu apa jenenge channel-e? Anza Channel. Oh, Anza Channel. Kandhani sing urung subscribe ke kon subscribe. Kulo sampun. Sampun ya wis. Selawatan gak iso ngono kok. Ya wes jam setengah siji wesan. Lha wong iki lho gak enak kabeh iki, sik belum standar. Ayo yang lain yang lebih enak dari tiga ini. Kon ngacung iku meyakinkan ta, wis gak yakin blas aku.
Pokoknya sing luwih enak toko telu iki. Nek gak luwih enak mudun. Kamu, ayo sini kamu. Lek gak luwih enak mau aku. Moh. Gak kudu selawat nak. Ayo sing iso pidato, sing iso ceramah. Aja selawatan kabeh. Ayo yang bisa pidato, yang bisa ceramah 5 menit saja, enggak lama-lama. Ayo nak, atau nyanyi, nyanyi. Cewek. Ceramah, ceramah, ceramah. Kamu mau apa? Solawat. Kamu mau apa? Hah? Hafalan apa? Gini sih, solawat kamu. Halo, duduk, yang tiga duduk. Gak enak ngono. Mana mic-nya tadi yang keras tadi? Sik, ngapunten kula niki nggelek bibit-bibit. Kene sing apik tak seleksi, tak tulis. Ayo kamu, namanya siapa? Hilmi. Hilmi, ayo jal selawat tandang. Al-hijratu rihlatu hadina hamalal islam lana dina. Al-hijratu rihlatu hadina hamalan islam lana dina. Fasalamu wa ya'la al-ladi wal kawnu yuraddidu amina. Fasalamu wa ya'la al-ladi wal kawnu yuraddidu amina. Rahala siddin بصحبات خير الأبرار رحل الصدين وعرداد بصحبات خير الأبرار صلوات الله تبارك صلوات الله تبارك ملأت الدنيا بالأنوار ملأت الدنيا بالأنوار. Nah, tepuk tangan. Soale ono anware. Masuk, masuk. Nek golek bibit sing model ngene lho. Ini suaranya ada potensi dididik, dipoles, bagus. Jelas suaranya ada potensi, ada modal. Jadi ada talenta. Lah sing iki meng sloko. Niki jenenge ana bakat model ngene iki. Kamu bisa azan nak? Azan. Bisa. Bisalah. Ayo, ayo. Buktikan kalau azannya kamu lebih enak daripada yang azan di masjid tadi. Biar orangnya malu. Ayo nyari bibit-bibit kayak gini. Ayo nak, azan. Suaramu bagus, suaramu melengking, keren suara kamu. Ayo. Allah. Sone tak antem sisan lho. Kok iso suarane dadi loro iki lho. Jian tenane iso necek-ecek. Ayo, Allah. Ayo nak, ayo. Allah. Loh dia masih perlu ngatur pernafasan. Masih perlu ngatur pernafasan. Loh kalau dilatih bisa, ngono lho. Ini namanya ada bakat. Aja dukur-dukur, kelenggak. Hayya 'alash-shalah. Ayo segitu, ayo coba. Hayya 'alash-shalah. Suaranya kan ada bakat. Enak. Lah sing iki mong. Lah ini namanya ada bakat. Gitu. Kamu nyanyi bisa? Nyanyi nopo? Kodok ngorek.
Yuk nyanyi sing kamu suka, nyanyi apa coba? Abah pengen tahu suaranya kamu saja. Mau nyanyi dangdut, mau nyanyi kasidah, mau nyanyi pop. Kamu bisa apa? Sakerso. Ayo, Jal, Sakerso. Inilah lagu judulnya Sakerso. Ayo, ayo wis, ayo. Dang. Ayo toh. Coba. Gendut teno santri lulusan pondok isi perawat turung tau ketemu atak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum lakono bapak imelo. Terus nek bapake melok ora wani ndemok. Genduk deno. tak kasih sarung. Nah. Sarungnya apa? Cap apa? Cap mangga. Oh, kamu tahu. Ya udah ayo kata-kata untuk mangga. Ayo. Sarung mangga, sarung andalan apa Anza? Menengok dolang sarung mangga sarung andalan apa Anza juga sarung kita semua udah mis ini tak sangoni tak sangoni. Tak sangoni ya wes. Ya wes, duduk. Jaluk tanda tangan. Apa? Jaluk tanda tangan. Tanda tangan opo? Sing di tanda tangan ini apa nih? Jadi wes persiapan gowo dompet are yo. Ini tanda tangan nih. Sing di tanda tangan ini opo? Ndi sing di tanda tangan nih? Oh dompet. Dek ini kita persiapan gawa dompet tuh san. Gamet tuh dompetmu at sepidole gamet. Wes, eh? Niki pak. Apa? Duit ditanda tangani, kaoleh, kaoleh, garai kak payu ngu duit. Langsung batu ae. Sampun nak, sampun, seni kumawon, ge, es, saman ngefan nang abah ta? Ge ayah barang. Ayah barang, kok ngerti nih ayahmu ngefan nang abah? Sering delok channel ni. Oh sering gelok channel le. Ayahmu siapa jenenge? Suhada. Suhada. Titip duit kena Suhada ya. 5.000. Iseno dompetmu. Gawian jimat. Iki nggo isi dompet. Nah, nggo isi dompet. Kan dompetmu tuwipis kosong ya. Nah wes. Apa sama njaluk? Ayo munggah. Adzan sik, engko tak kei dhuwit. Adzan. Adzan. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Wes. Iki kate lapo iki? Kate lapo sampean? Hafalan. Hafalan napa? Gusti kabul. Ayo jal. Langsung surah At-Thariq was samaa'i wat-thariq.
Ayo. Ayo sayang. A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Ayo. A'udzubillah, ayo. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Was-sama'i wat-thariq, ayo. Was-sama'i wat-thariq. Wa ma adraka mat-thariq. An-najmu tsaqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafid. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Khuliqa mimma indafiq. Yahruju min baini sulbi wa taraif. Innahu ala rajaihi laqadir. Yawma tubla sarair. Fama lahu min kuwati wala nasir. Wasama'i dhatir raj. Wal ardi dhatis sat. Innahu laqawlu fas. Wama huwa bilas. Innahum yakiduna kaida. Wa akidu kaida. Famahilil kafilin amhilum warwaida. Eh, sing banter nanti sambil belajar tajwidnya minta dibenerin ya nak ya. Ayo saiki abasa wa tawalla. Abasa wa tawalla. A'udzubillah dulu dong. Ayo. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dzikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazakka. Udah, kamu tak kasih sarung. Teruskan hafalannya ya nak ya. Nah, tapi nanti minta sama yang ngajari kamu, ustadznya, tajwidnya disuruh benerin. Kalau niat ngafalin Quran, minta tolong guru-guru pembimbingnya, ustadz-ustadz pembimbingnya, mulai kecil, mulai dini, tajwidnya harus dibetulkan. Kan nanti kalau sudah keburu hafal, mulai kecil udah keburu hafal, wis kedisian apal, sementara tajwidnya salah, nanti sampai tuwek wangel didandani. Soalnya kadung mancep mulai cilik ngono iku. Ini kelemahan menghafal-menghafal Quran yang tidak diperhatikan makharijul hurufnya, kurang ditekankan tajwidnya, asal hafal saja. Jadi memang targetnya yang penting hafal, tapi mohon maaf tajwidnya, tartilnya kurang diperhatikan. Wis kadung mancep, wis kadung apal mulai cilik, sehingga nanti dewasanya terus seperti itu bacanya salah terus. Ya, ini tak kasih sarung, sarung ngecap apa? Nganggo mik, cap pelem. Nah, sarung cap pelem. Gue tekan nomah rujaan ya, kan ngerujak ibu enggak ya. Entek ya, tak paringi duit. Oh kamu tak paringi duit. Kamu tak kasih selawatan belajar yang bagus. Kamu belum? Wes ngono kok. Belum. Delok sarung. Hah? Ya wes tak paringi. Aduh. Ayo, nih kata-kata dulu untuk sarung cap mangga. Ayo, sing pinter engko nek apik tak tambahi Madhurono. Sarung mangga, sarungnya apa anca? Kak sarung mangga, kak bahaya ta? Bahaya. Tambahi gawe liane kata-kata iku. Ayo mana iso tak tambahi. Sarung mangga, sarung iba idawan apa aja berdoae ya wis menae wis dah kula nyuwun pangapunten wis jam setengah siji nang salat zuhur pokoke uripe niku tambah suwe kudu tambah apik. Sing penting sregep ngajine, sregep salate, sregep ibadahe, sregep zikire, sregep selawate, kebutuhan batiniah tercukupi, insyaallah sehat dohir batine, selamat donya akhirate. Kulon warjahid, sedaya lepat, sedaya salah, nyuwun pangapunten, wafaqanallah wa iyyakum. Aja bubar sik ngenteni donga. Halo. Halo. Mohon kesadarannya Bapak Ibu. Mangke jenengan nek mboten ngenteni donga emane-mane. Barokah niku nang dongae
Nuwun sewu. Longgo sik sedelok donga. Golek wis mari donga mulya. Kula nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.